Kakek Sunan Kalijaga. Boten lepat saking Panyapraga iki. Nembe kemawon wonten jumenengan Adipati wonten ing Bintara. Kan jumenengan Adipati wonten Bintara Demak boten wonten kalih Digrawuh. Yo jeneng Adipati ing Bintara Demak kanthi gelar Adipati Natapraja kan. Ya kaya ngono nggih sampeyan. Ya kepiye? Sinten iki kan jumenengan? Sing jumenengake ya aku. Kenapa sampun dipun petung kanthi tirtani karo Sapsan? Wes tak petung nggih. Menawi mekaten sampun dipun kalilah saking Asodha Setyang Prabu. Perkara palila aku durung nuwun palila ngerso dalem Sang Prabu Brawijaya. Upama nggih Kyai Adipati Natapraja kuwi ora nyuwun palila, Sang Prabu Brawijaya ora bakal duka. Merga apa? Kyai Kasan kuwi anake saiki wis wani mandiri, malah seneng atine. Kirang wicaksana anggen dengan galih. Lho, kok iso Kawitanipun nalika Kyai Kasan sowan wonten ing Kraton Majapahit. Dipun paringi wujudipun alas glagah pami. ya Ing toko lair menika peparing nanging batosipun boten. Sinten ingkang boten pirsa alas glagah pami menika satunggaling alas ingkang dawan kaliwanti. bener. Kyai Kasan boten dipun bantuhi para wali songo iso batal alas glagah pami. Prajalanipun Prabu Darsana menika ngeculke sirahe nanging gonjeni. Ingkang kaping kalih kasusun Kyai Kasan Mbah Punaka dadi Adipati Natapraja ingkang boten nyuwun perintah. Boten wetu panyatra bawa ing mantenipun tata dadosaken muridane tunggalih sampeyan dalem Eyang Prabu Brawijaya. Kadang menika dipun ambil warga. Kadang dianggap anak. Anak ora njaluk pangestu karo bapak tetep ngrestoni. Menika apa warga. Apa negara. Tempat menika kebawa perintah. Negara lancar. Kawasa sawuhe niku wonten sampai ada niku sinuwun Prabu Brawijaya Kraton Majapahit. Nek ana negara lancar unggah ora njaluk pangestu saya ora njaluk pangestu karo kamu kan. Ya baikpun badhe kaya yasripe. Mongko, ya Prabu Brawijaya menika satunggaling atur. Bener. Aja meneh kok kae. Mendak nyari-nyari pribadi kok dawuh karo kaulane wae. Apa sing dikarepake bakal kasebadan? Apa yang bakal kelakon? Demak lagi digawe bakal rusak. Kemudian cepele dateng terkait menika. Aku kuwi ora nyepele kuwi ora yo. Kene lho, nggih. Perkara kuwi kowe wis ora usah ngelingke aku. Sing baku kowe karo aku, ayo bareng-bareng nang uyuh jumenengan Adipati Natapraja. Menawi wonten menapa menawanipun Sang Kasodalan Eyang Prabu Brawijaya kula boten melu-melu. Kula boten melu-melu. Kowe ora ngarujuki perkara jumenengan Adipati Natapraja. Nggih, rungokke tembunge wong tuwa, Demak Bintara tanpa kowe ora apa-apa. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sajak kagem tunggalipun Kakang Sunan Kalijaga. Wis ora usah digagas. Perkara sahih ora nyarujuki perkara jumenengan Adipati Natapraja. Kyai Adipati Natapraja. Alas glagah wangi wis dadi kutha kang aran Demak Bintara. Demak Bintara kuwi kedune wong Islam. Demak Bintara kuwi kedune wong ulama.
Lho wong ulama kok durung duweni papan panenggah. Oh, Saka karepe wong tuwa. Adipati Natapraja, ayo bareng-bareng gawe masjid kanggo papan panembahe wong Islam ing Demak Bintoro. Kowe cocok apa ora? Kakang Sunan menawi babagan yasa masjid utang tamtu punika kula narujukan. Nyarujuki yen nyarujuki aku tak menangkan diamu lan nyabari sekabeh para wali ana ing Demak Bintoro. Saka karepe wong tuwa wali siji mangko tak kon yasa saka siji-siji. Menawi babagan nika namung mangkaken Kakang Sunan. Yen kaya ngono aku tak